Kon mangan apa? Lah kon kebek gidal. Tangi micek kate mangan rujak ya bener ae sepet. enak, Lur. Enak tenan. Mantep sih. Awan mangan rujak ngene. Bekel. Ala Lur, mang esuk mari masak. Saiki mbakul rujak. Mbuh kajen warung nek warung grubyuk yo ngene iki. Sak grabyukan entek wis. Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo Banung. Nah, Lur, iki awan-awan golek seger-seger iki cangkeme Vela iki arep tak jejeli cowek. Lah mosok mari mangan iki saiki lekatene njaluk rujakan lho. Lah iki makan enak awan-awan. Tuku gedondong besusu gedene sak pentil lho. Lah iya. Kok epo lak ngono dapak gede lho. Sak pentil-pentil iki lho. Alah, pentile Jamila iki. Kita oncek niki. Kan oncek sing jemek-jemek ae. Aku wegah nek kon ngoncek sing jemek-jemek. Ya donceki bareng-bareng nang kon nang diumbah, nang takekno bumbu. Masuk. Yo, iki gawe sing iku wae, Vel. Sing langsung dikokrok ngono kuwi dicampur mek bumbu. Engko mangane ayo golek nggon sing puinu. Ngono lho, nak kono pinggir sawah. Kayak kalau di sore wit klopo sing seberangi sawah kono iku lho. Nggon Pak Mudrik. Iya. Ya wis lah, Pak Mudrik pisan dijak pisan ngono. Tak penak. Mangane nang kono. Iku apa, Bu? Iku, Bu? Iki buah nganu, Buah malu. kesemek. Nah, buah Oh. kempedak. Oh, buah Kempedak, cempedak. apa? Cempedak, kempedak sampean. Nah, iki lur iki karang ya wis buahane iki sakanane lur sakjane iki ya akeh nek buah rena-rena ngene bakul buah kono ning aku ora ngreken kandhane mataku sak tukono kacamata jaran kok. Wis ora toleh-toleh, pokoke sak ketemune nduk ngarepku ya wis iku wae. Wis ora aneh. Piye? Kembang apa maneh? Oh, kumbang. Nah, iki lur. Isine apa iki? Alah, ora usah kakek. Sing penting lambene Vela iki kei pedes. Ngono wae wis rampung. Nah, Kumbangku. tak kei kesemek, ana timun, terus ana bengkoang. Wis ngono kuwi wae. Apa, Nduk? Apa, Nduk? Cabe 5 ya. Iya. Sing kecil-kecil kudu sing gede. Iya, wis tenang wae. Wis rono Dik dimomong ya, Nduk. Ya, Nduk. Oh, capek. Arek nang nyari kumbangan nih. Oh, wong beduk-beduk kok nyari kumbang. Bubuk lho. Kowe iki wingi tuku apa jenenge? Buah wedakan iki ora mau delok to, Fit. Nek kan tuku buah wedakan iki, Fit, wedake ilang ngono, nggo gombal teko omah. Terus iki wedake iki dilangi, diesek-esek ayu tagak ngono. Jo, kuwi Aja mikir nek ayu wedakan tok. Coba kuwi kabeh nggo kanebo ngene iku lho. Gendesi Kan kan. Ibu. Kan ana banyu mamel-mamel kan tambah resik iya. iki lho. Aku mah pikiranku apa gazebo. Lho. Buah wis rupane burik kabeh kaya ngene, Vel. Iki wingi piro, Vel? 5.000. 6.000. 6.000? Ya bener, Vel, ya ora slamet. Wong tuku buah kok 6.000. Wae Ya iku pantes. 6.000. Katese 4.000. Ya wis ngene wae, wis. Sampai mencolot lur. Ya kok yo nek bengkong sakmene iki ya, Bu. Lah iya. Kok ya ora megah ya ngeduke lho padahal kita bengkowang iki nek dikedhuki kemarunge akeh. Tapi legi iki bengkowangi. Kate gak legi ya apa Fit wis tidak berair sama sekali wis kisut kayak aku. Enak-enak sing ngene iki lho ya. Iya, tapi serenya ya. Aku tak lur sampai bingung lho nggowe iku ya apa ngene gak enak ngene wetengku ganjel. Wah, awake iso kuru kok nduk ora apa-apa. Lemak kok ya. Ora apa-apa. Aduh. Oh, nek iso ki tak pakani sing wareg anake lemu ki makne seneng. Halah, nek awake kuru ki delokke wong. Halah Mbak Nur, nah pipit kae kok kuru awake ngono. Oh, kurang mangan ngono sangkakno. Hati-hati nggih. Nah, timun iki lho cilik enak timun ngene iki gak alot. Iya, Bu ya. Heeh. Renyah ngono lho timun iki renyah. Ngene iki dikei es batu lho enak lho Mas rujake, Mas. Masih es batu? Jadi kok seru. Yo kayak es rujak ngono kuwi. Di pasaran yo di kayak es batu, balokan ngono kae lho. Dadi gak yo sing lembut ngono kuwi gak mengko nggo anyes sing ngono kuwi lho. Nah lur, iki bakule wis nglilir nang kene. Iki mengko ora ana wong beli, Kak. Iki mau yo bakule keturu nang kene. Saiki kate ana bakul iki tuku wong telu iki cekan. Ndak ulekno bumbune siki. Aku tuh lho, Mak. Aja
Ayo tuku gula kon ayo bumbune kon rene. Ayo diulek iki. Lah mbok piro iki arepan lho? Wis kabeh iki. Wis ngene iki ya, heeh kabeh iki wae ya. Wis pokoke ancene nek rujakku nek ra pedes jenenge rujak. Pokoke mangan sing dowen-dowen cocok sampe jedir rasane. Mantep tenan. Mantep. Mang sampe gak sambekan sibuk teman. Gede velek mangan gak sambekan. Pit ditekek mek tampar kono. Mangan rasa bekan iki piye? Ono mangan rasa ambekan iki kepiye karepmu iki? Oh, anakan kok. Lek ngelek gak ambekan sik iya, Pak. Njukuk gula ku sik gulane. Iki lho terasi. Terus ini sepanggangan iki, Bu. Gorengan malah itu awak dah ngene meneh mbak mau buak meneh mau kira Oreo. Kok iso lah ngono lho kok tak kira Oreo. Wis salah iki ana berambangan. Sampeyan jilat putar sik mau. Nah, iya, dijilat putar. Diputar lah kok terase. Nah, lor iki bang putene wis terasi lombok wis ngene wae diulek. Aku gak seneng ambek kencur ya lur, ora apa-apa ya. Iki gak usah kencur. Oh, iki kan nek versi wong kene kan. Heeh. Rujake wong Jawa Timur iki lur. Ndak pakai kencur, pakai cabe. Kalau pakai cingur enak lagi. Rujak cingur. Njak rujak kaya ngene, rujak cengur. Oh iki rujak colek. Nek iki rujak pasrah. Oh. Tak pasrahno nang awakmu pangan. Ayo cengermu ojo mangan bae tak jejuk kene. Makku barbo. Rencana ndi iki rencana? Aku rujak niki Mas. Mangan paling enak iki. Nang ngene Alaska. Alaska. Kan aku tuh utara. Kan adem awane. Mantul lur. Mantul pokoke. Nah, Dicolek ae lho, Bu, ora usah dicolek. sak karepmu njaluk dicolek kok Colek diraupno ae, sembarang. Colek kayak iki mangkate di pasar ta. Colek, Heeh. Ojo colek. dicolek kae. Duwe diraupno ngono ku lho. Ijaku nang tutuk untu. Aku kita kate nutuk ija iki pikir-pikir. Ya? Ya Oh, tak saken rugi lur. Nguk sing tanang gawe sapa? Ambek kira anak iki kira tata gawe kok ilang-ilang no ae. Kok sempet Lah kon mangan apa? Lah kon kebek gidal. Tangi micet kate mangan rujak ya bener ae sepet. Oh, cocok pancen akeh gidale doan. Ono tumen lho saiki percaya sampean tak ayo sampean bayangno dhewe masih ra melok ndulet ayo. Iki komposisi niki mikir apa? Terasi, lombok, gula, uyah, lho. Terus ngomong sepet iki lho jajal ning gak rasane gidale dhek. tangi turu, Bu. Ini bakal kakek didal. Aku mau nyoba bakar iku lho. Manecu, panggang. Kan yo ngono maneh coba dipanggang lho piye sih, Vel? Saiki pikirane iki ngono, Mas. Penasaran. Wis aku yo ngesakno kapitagonan rumah sakit RSJ tapi kok yo kepiye ngono kok sawangane kok yo Bandung iki kok ora ndek akhlak ngono lho. Iki lho. Pedes sayang. Bekasnya manecu. Ya coba. Mana kok? Oh. Pikir sepet kan? Oh, kon ngirisi ladinya bekasnya maneh itu. Iya. Tak singkirkan. Heh, ngene iki nek ana kerupuk enak ja. Tak rajangi. Iya mang gak tuku kerupuk. Kene jatah kacang aja. Ndak elisnya pakai buah. Iki kesemak. Itu kesemak. Cobaan. Legi ala bocah nek kandhanane kok ngene aja. Ngirisi nama. Habisnya dulu itu. Anakno. Legi. Pelan Kesemak. Yo gak bareng mamiku kok. Kok gak kroso kesemuk. Nah, Rasa ngene timun. saya gawane sayang. Ayo. Rajang. Ayo, serah jangan enggak usah dibasrah. Jangan wae. Mangku kan di pasrah lur, tak gak pasrahan. Bek ngene iki. Ternyata njaluk dirajang. Jane enak ngene iki lho, Vel Ya ngono tipis-tipis ae, lah. ngono ae, Bu. Hah? Kayak kiwir-kiwir banget aja. Sing dipasrah iku wae sing apa? Sing liyane diirisi, timune. Ora, timune sing diirisi malah tipis sing iki kan kaku. Oh iya. Anak-anak iki yo nek kandhane wis ngene wae kok kene. Angel timbangane kok tengane sompal.
Aku sakno sampeyan, Bu. Ngono padane kon niku yo ngono. Nek tak rajangi iki tipis cocokmu gak tungso karo Bapak. Kok iso? Wes kan aku kudu nyemomok ngene wae lho lakare kon niku. Jan. Wes lho aku tak pindah haluan. Timbangane kok nduk kono, tangane gemremet ae lho. Enak lur iki lur. Tapi nek mangan nduk kene iki ra enak. Mangan iki enak nang ngene pinggir sawah kae lho, enak. Iya, ya. Iya Mas Mari Angga. dol ya. Budal kok lapor budal. Wis tak rasane nduk kene kan kok enak karek nggawa ngene tok gak akeh-akeh. Nakal lur yo. Kenapa? Anak-anak mbulus ngiler-ngiler. Untuk tono lho, Bu. Aku lho ora ngreken. Bambulokno aku nakal, bambulokno aku biadab. Men gak mangan dhewe lek tambah enak aku. Sampe niku mangan mangan linjo, cocol ngono iku ambek sambel. Enak. Aku ora krungu lho. Enak, Lur. Enak tenan. Mantep sih. Awan mangan tuh sak ngene. Betul. Heeh. Awan mendung-mendung pisan. Saking iki gak ono krupuke, gak ono tahu goreng yo. Enak yo. Mbok kira anak iki bakal rujak. Wis sak-sake. Sae sak ketemune. Pedes ya? Wah enak lur tenan. Pol. Lumayan. Enggak. Lur. Dicocol. Disul. Akhirnya yo gak. Loh, Akhirnya lah pas iki mlaku. padang bulan tapi ya. Lah ayo ngayup nih serbuk. Mau tuh masuk dulu lur. Ana. Oh iya. Bu. Awane kongkon nutup bel. Wong bacok bingung ya iki. Nanduk kene lah ya enak. Ayo. Gak nduk belalang nduk tengah embong. Wes ayo. Wah, sip masuk. Aku lagi iki. Enak. Ini, Enak Vel? iki mang buah apa ya toh? Buah. 3 warna toh. Heeh. Kesemek, Kesemek. mengkowang ambek timun. Ojo, mami ku ngepet. Enggak. Oh, sing iki lho. Manam. Terus jangan deh. Ini rujak. Lutisan. Lutisan. Ini. Enak. Sambel enak, Bu. Heeh. Temenan. Kayak seneng koyo ngene iki lur. Enak tenan. Kurang pencet anjing jadi pencet Ora enak. usah kecut Pedes, gara pedes, weteng seger. mulus. Mana wae. Aku seneng gak dong kecut deh. Nah, kate sih emang gak dadi katut nah. Wis tak pangan. Oh. Demak ah. Wis. Piye Kang Men enak. Mantap, aku mari mangan lur. Sambel temen, Bu. Tak koni enak. Lek kurang kilo. Bengkoange hampir gak ono nyawone rek. Wis gabes-gabes. Terus habis. Bengkowang wis 7 tahun lho. Nah lur wis rampungan oleh mangan rujak iku mangi jam luwayu mlayu anake nangis. Anake benger-benger lur. Iki sambel isik tak kono-kono kerupuk. Kok digawe anu tutul-tutulan ngono. Tutulan. Ya wis dia wis cukup sampeyan iki wae videone Bandung aja lali kunjungi nggone Vlog Vlog Desa Desa, Kibam dan Kibam, Jamimo Mas Jamimo. Maurat. Elisi ale. Arek kate ngevlog lur iki wis disiapno bahane. Nah, ya wis lur ya, donga-dina ngawet tongano. Dulurku kabeh nanti wae nggone muga-muga padha seger kuwarasan ateblah ini para rezeki. Amin. Ya rabbal alamin.